cuy. Kulo niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ucarane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Nggih. Tekune. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Lha nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ora iso, Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Boleh sampeyan jijik. Ora wis. Purun, gelem. Mangap. Waduh. Atau kapake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Gei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Ling ulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah. Ayo terus. Rono kabeh. Men aku ora muni jebonganmu. Aduh. Kenapa balik ke sithik? Mangap. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo ya kok. Udu tai. Eh jadi lek. Wah oke iki ora apa-apa. Oke iki ora apa-apa aja di ngono iki. Oke ngono. Tabuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso beker. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine anoman dikake aku.
Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ming sithik kok. Nek ora ya mbekar sithik mung cedhek cedhek. Anu genine ora nyambung. Businya ngupil ngupil jenggol mau melocot ya udah ramuni wah diloko ayo amo sudah melocot jaya melocot bagian padanya loro satu koco siwa semar iyo tahun sabi naikkan ngga vidatan niring sami kolo prapaku nengkara ngga dempel wo kebareng aku ngatur lagi sembah pangabek tiku kunduk marang siwa no yontoko ampun ngewai-wai adat kula niki namung batur kula niki namung ponokawan kula niki namung kawulo sampean iku sesembahan kula kok sampean ngaturake bekti kelawan ingkang ngabdi pun Semar dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabek tinipun bendoro kula siwa Semar panjen keporo nyoto lenggaing si wono yontoko ning padukuan jejering pono kawan nanging soko panyawangi Gatut Kaca siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantaing sangiwang Bathara Ismaya ing bakalan dungka bagian marang jagat saisine si wono yontoko nggih pun mboten sah dibacut-bacutke mungkin nak krungu anak-anak kula ndak saya lidah kurang ajar kali kula dipun sekecaken anggenipun lenggah ngiten yo siwana yantaka kaya wis rakur kepinak prabaku ning padukan karang kadempel nuwun sewu ndara kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngabdipun Nala Garing Nala Garing gak tumpu pangestuku tampanono nun nggih sangat anggen kawlintadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus yo Nala Garing kaya wis rakur kepinak prabaku ning karang kadempel nuwun sewu den kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing ngabdipun pono kawan Petruk Petruk tak tompo pangestuku tampanono pono kawan Petruk kula pun dinggo jimat paripun dayane ning kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak nyuwun pangapunten Ndara kemarin ing ngabdipun Bagong ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk ya Bagong tak tompo pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan dipun sekecai pun anggenipun lenggah iya Bagong kaya surah kurang kepenak nun inggih dawa sami-sami Ndara sing dawa sami-sami apa nih kok tiba padha-padha ngono lho lah iya nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami dipun sekecaken nggih Den iya Bagong kaya surah kurang kepenak nuwun sewu Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangan saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng hamba Barana. Mami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing ngabding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus labuhan apa sing pun kula tindakke menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna upami ya menika wadi tumraping anak-anak kula awi kula dherekke manjing sak lebeting griya pepanggihan Catur Nitra lan adipun Semar Badranaya siwa Semar wonten dawuh Den panjen kepara nyata ingkang sepisan pratane Gatut Kaca ana ing Karang Kadempel yak ditilik marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para ponokawan kabeh matur nuwun dene dungkap angka loro ana wigati bakal ngaturake marang Siwana Yantaka wigatos sing pripun pratane Gatut Kaca ning Karang Kadempel saiki diutus dening para rupa pundhen Pandhawa nanjihake marang Siwana Yantaka Kusudakara telung candra itung klungganing kadina samengko iki
Siwono Yontoko ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwono Yontoko nedya merang kampuh Jingga tegese ora suwita marang negara Amarta? Apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Apa panjen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Yontoko yen apa panjen salah siji mau ana ingkang cocok sarto ana ingkang gathuk kelawan pangrasaning Siwono Yontoko mara paringa dawuh marang Gathukaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwono Yontoko mugi keparenga paring kabar sarto paring dawuh kelawan Gathukaca. Siwa Semar, anjrah ingkang puspita rum siling samirana mrih ing lai-lai blegegek ugek-ugek sak dulito mel-mel nuwun sewu den, nek sampeyan paring mangandikan salah sawijinipun apa sing mangandikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten, telung perkara sing mangandikake kala wau, siji mawon mboten wonten ingkang gathuk kalian ati kula. Siji, napa kula ajeng mirang kampuh Jingga medal saking pasuwitan negari Amarta krana kula telung candra menika mboten sowan? Kula nuwun sewu lho, Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Amarta, kula tansah sowan dhateng negari Amarta? Mergi nuwun sewu Bloko Suta, kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggok dalan. Lah niku. Ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo isining donya menika mengmerna loro, ala becik bener luput, sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar, nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakal duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walone. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku, tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi, setengah tahun, gedene setahun, munggahe 10 tahun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan.
mergo uripe Semar isih merdika sepisan angka loro Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak burunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus ngudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijongko. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate mung batur, kula niki mung ponokawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula ponokawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya mung saukur karo derajating batur, mung saukur karo derajating ponokawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos to? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepe angka telu panjenengan paring dawuh apa ana penggedikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi. Niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alur, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung ban jaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe tulung jupukna kae, tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi, langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung. Nek kowe selo aku tulungana barang ana kono kae gawanen mrene niku sing dijaluki tulung lega. Ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem, mesti kakean alasan. Nek mboten percaya mang praktekke. Iya. Niki kula matur napa anane lho Den. Napa sing kula aturke menika lahir lan batin. Ndara-ndara kula Pandhawa niku basane alus, tembunge kepenak teng ati, tata kramane wutuh, unggah-ungguhe kebak. Mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene, mesti dadi alus unggah-ungguhe, mesti dadi alus tata kramane. Teng jagat niku pun mboten nonton. Mula kula aturke wungsal wangsul. Donya niki wis kobong. Wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal nuwun sewu ampun dikebyahu ya. Mula josok kulino ngempukke watu ngatoske banyu giri lusi jalma tan kena kinira. Iya. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal, ning atine apik niku ya pirang-pirang. Kosok baline atine alus. Atine alus raine ala niku ya ora sithik, raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik. Mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati. Mula ati kalau lati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa. Banjur besok kapan Siwono Yontoku ngri bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawing Siwono Yontoku. Mengkiriyen Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasing asampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapakke awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidem sroning pasewakan
padokong tanpa sabawa kaprapan dening sang Nalendra Tama ing blegegek kukek sadulita kaget aku tak kira karnaval. Karnaval apa Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan karang kadempel. Iki piye Petro? Kok sik to mbok dimatke sik to Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh Kiai. Kenging menapa paduka supe dateng kula Kiai? Kok sik to? Kok iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cem-ceming pecotot ta, Tru? Nolo garing kelingan ora. Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun Mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan, kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng ring sambikala. Kemareng kula ngaturaken sembapang abekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayane ning kasantosan. Bener apa Pak Anoman? Anoman lho garing. Waduh. Slamet Man. Pangestunipun kula ora nulo garing wilujeng bekti kula kunjuk kelurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Prayogakna ya niki sampun mboten kirang prayogi. Slamet Man Anoman kelurah Petro. Wilujeng kelurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Sopo karo kowe sing ngancani tekan kene? Lurah Petruk kuwi namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulih mboten mangertos lenggahipun Lurah Petruk kaliyan Lurah Nulo Garing Lurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebi purukipun nggih Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimindo. Kae ya wis mati sampun nggih Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati sampun nggih Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kok ya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang kelurah. Syukur. Prayogakna ya, Man. Lajeng ning sami kula mboten kirang prayogi kelurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, Mbok ya, Man, menapa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun kelurah Bagong wilujeng. Kelurah Bagong to menika. Heeh. Mbah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk diundang Nyuk aja nesu. Nek kowe diundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe diundang Nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih ki ora. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng ning sambikala. Syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Kelurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Kelurah.
sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Ini mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek ora olahraga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi iki ora Bagong. Senggono. Kulo wonten dawuh iki lho, ora. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh pengestripun iki ora Bagong wilujeng. Iki ora Bagong to menika. Heeh. Mbah, kulo menika kangen dipun sebut nyuk. Kalian panjenengan ora lara atimu to kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula yo tetep nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane kowe diparingi rupa munyuk dundang nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang nyuk ki jumbo karo kahananmu. Inggih ki ora. Heeh. Slamet kowe pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur syukur. Wah, jane isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki ora Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ono sing protol. Mboten ki lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis nek ora olahraga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi ki ora Bagong. Senggono. Kulo wonten dawuh ki lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki lurah Semar Badranaya. Pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki lurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Ki lurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping. Nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun Ki lurah Semar. Tumuntun kula tambuh-tambuh sanggaring para kawula. Tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Ki lurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi. Mapan wonten ing Karang Kadempel. Ki lurah Semar Bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Ki lurah Nayantaka. Iya, iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Ki lurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dadosna ing ngawuningan. Sak pengeripun Ki lurah Semar saking negaring Pancawati, Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa, Anandang Rudatin. Pendhak-pendhak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya, nanging tansah katingal renguh pasuryanipun Sang Prabu Rama. Tumunten satunggiling wanci dawuh kalian kula. Anoman mula padinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negaring Pancawati lamun ora keduga mboyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumunten kula bidal saking negaring Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Wilengking saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan parenga. Kula boyong wonten garing Pancawati amomong dhateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga. Menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati, tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya. Semare koten prayitna semuriris. Semuri resiko balik titi yoni kondo yoni Trisunya purnomo sasi ing dari ngantos pari purno pangantikani pun sang Anoman ya sang Senggono dinambi nanggi keluar Semar Badranaya
Dadak sakle mangke dumrojok tanpa laraban rawing Begawan Durna sumunur Kinopati. Arius kene kadya kagiat Kang Samya Mulat. Blegegegeg sak dulita mel-mel. Allah gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priagung-priagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Kok aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titenono. Nggon sing ngayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang papa adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sus sapa to? Suudon, suudon ning asli yo. Asli piye? Wis ta, tetan piye engko ora mesti gawe geger. Ora yo wong rawuhe ketok yo apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinangining kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh, Nala Gareng gak tampa pengis tuku tampan ngono ya Nala Gareng. Kula pundingga jimat paripe. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula Iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Ya Petro tak tampa pengis tuku tampan ngono ya Petro. Nggih, kula pundingga jimat. Ndoro Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Nyaya Petruk ndak tampa. Pengestu ku tampanana. Kula pundingga jimat. Penembahan Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Najan kowe wis tepandak po elek karo aku. Ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pengestu ku tampanana ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe Pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Ki nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya. Lah iya aku ya ming ngomong ngapanane kok. Heh kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Pramban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanmu prapaku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ning alam padang. Apa to sebabe dene aku matur iki kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngresakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ana Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane, aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti, kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora tak coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu.
ora tau gelem dandan-dandan bali wis ngamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa melarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwe apik? Hmm? Apa kowe ora kepengin urip sing luwe becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, deg, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi kuwi ngungkuli marang para priagung-priagung negara Ngastina, kuwi bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo wujudane ya wing kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosak kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumati saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem memang momong marang Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kowe neng kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan teman para Pandhawa ora iso nglowentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam badan. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis bakal tak sediani. Yang perlu orang ming omah wujudan omah lumrah nanging jaluk tingkat piro lho jaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja ming menyap mencep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye ampun gelem Pak niku ming kadonyan, kadonyan ini ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat, niku sesuk ora digawa ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking go. Metrok piye? Manut bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong edian ora. Suwe banget elekere to. Iya. Iki ana kesempatan sugih. Yo, Pak, yo, menyang yo. Durna kon gawe ke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Panakawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkul mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti. Halen duwe derajat pangkat duwe bondo donya
nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi meng penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat. Kok adoh karo sing gawe urip, mung gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mengkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone, mboten sanggo conto sing kula dumuk. Ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate buta karo sing gawe urip. Terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya, ya tetep tuwajuh ngene manembah marang panguasaning Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek kok kowe iso kandha lairmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten, tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina, mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa kula ya ora bakal selak tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa ning aja dipeksa ampun dipeksa merga Semar menika merdika. Semar yen aku ora meksa karo kowe tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak boyone negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa. Mangkir yen. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip ning alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunem tanpa guna. Mosok kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bekawan Durna. Ngerti ya? Yen to karang kadempel iki wis akeh panggone para sata Kurawa. Kurawa sago bumi angos karang kadempel Semar Bathranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik? Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna, rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus karang kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda karang kadempel. Terus nek ana ora tentreme karang kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng.
Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dul. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek semar ora gelem tak bayone negara Ngastina. Negara utawa karek demel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing enani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembangku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadembel. Karang Kadembel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Orang ngrasani arep bumi angus Karang Kadembel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadembel, ateges kowe nyang sarake kawula sak Karang Kadembel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadembel. Wes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sembunyi wes gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadembel, mau kae didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asal cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek sing tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Iki ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku iki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, neng ngono wis pancen wani karo bakal terus sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Ngastina nggone mboyong marang Semar Bodronoyo, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadembel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadembel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendreng Malawa Pati Prabu Angling Darma. Jagung edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Loh, nek ngono kuwi wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Wah, ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna. Ora ning kene bapakmu neter kanthi jayan. Kowe iso ngalahke Begawan Durna, bapakmu slamet ora lak boyo menawa negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mbak boyong Semar Bodronoyo. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wonge. Ngelanggai kuandane Bagong, metu Jawa, piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditokki njaba. Ku ya ora apik dosa. Ngono? Paham ora we? Paham. Nah, saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba. Tantang ayo. Nendi wong neter kadek dayan ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter kadek dayan neng njaba ayo ah kowe mesti metu njaba e. Ayo neng plataran Karang Kadembel ayo tak jereke lagi. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene, ora Durna kono, anggere ning Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampeyan ae dhewe terus. Ha iya.
Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar. Gawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Wah, oh, nek satus kokean. Tapi ya Pak, truk ewangi truk. Emoh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang reng. Ora sudi. Aku ora ngopo-ngopo kon ngewangi perang apa? Awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok. Kon perang teneh modar. Wah, aku ora omong atro. Kurawa 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karemu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Kowe sayang karo aku, Man? Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Indara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kelingan ora? Kemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ora papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki beda kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tasih dipun simpen sak menika. Isih, kira merek-mereke krokodil. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok karang kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang kumandang para soto Kurawa dumugi negari Pancawati. Satru ingkang watak Angkara Budi Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Heeh. Nek pancen tenan mangkat lawan. Budi nggih ngestakaken dawuh. Anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab, Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur, Pak. Wanon Anoman perang, aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Ya menjagake Anoman to, Gong. Anoman ki ampuh lho, Truk. Gembong mangliawan iso apa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho, petungamu saka ngendi iso kalah karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ngono. Mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake, sudo kekuatane. Mun nek nganti Anoman kalah, Kurawa nggoleki kowe. Mbok sing apik terus nek omongi. Wah, deg-degi aku ta kowe? Ora ngedeg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa terus? Planning ke depan. Maksudnya planning? Yo di pikiran ke depan iki piye, duwe yang kegayuan to rencanane iki piye ngono. Ngene nganti Anoman kalah? Kowe sing tumandang. Oke, oke. Tak lakonane, tak labuhi pati, Pak. Rasa kuwatir wis. Nek nganti Anoman kalah karo Kurawa, aku sing medhoke. Rasa kuwatir, rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkang isa ngidak-idak karang kadempel. Siap. Aja kok ming loro nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mane iki kelinci ucul iki? Pak tendang mencelat ora. Iki jane ming mungan-mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramet di sing njaluk. Oh, alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Heeh. Ayo wis ben karang yo garing ngiringkeh kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Petruk.
nom-noman karang kadebel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndamel kasem yo ing araden. Men dirampungi karo Bagong. Nene nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten ngriya, Pak. Eh iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Eh iya. Petro Karawitan karang kadempel wis samauta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setia Tuhu. Oh, Tuhu. Setia Tuhu dengkulmu melocot kuwi, Pak. Durung mulai rimbane kok Setia Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya to, Lur? Heeh. Buka bunang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Dolele dolele telelo. Dolole te. Heeh. Ya monggo ya. Karo kene iki bapak ya. Ila dalah. Iki Bagong mancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut, ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek dindi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan. Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe murimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana. Ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo wae, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate bedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa bedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon. Urung tahu, iki Ijen tahu ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu, ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng bae kok iki tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip ni. Ayo dicoba ya. Surtayu mungso Anoman, jagoku mungso jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku, aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus minggah kula Bagong padhi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kau mundur, aku mundur. Ayo, ditotoi ayo. Mbut, ora. Ini satu-satu. Mo. Ora wani kene. Canggileleng, tengok dhuwur, Man. Kene, lungguh dhuwur kene, ora nang isor. Malang kerik. Inggi. Kuwi kesur tayu maju, di atas raine dis. Inggi. Ayo, gak minggat, woy. Iya, iya. Patih kok diinggat-inggatnya, ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Pati. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha dok nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo,
kalahno anake Patih senggone para Sata Kurawa mlebi badhe jajal kula sumanggaken surtaya aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Ih tandang ana Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku raden surtaya. Rasa pamer sirahmu cocok tumbak jebol dadah luar wah mati kok hutbat wajah
jumbak jebol dada manoman. Ngincen apa? Ngincen cangkemmu. Kok iso cuwe-cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ucarane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Nggih. Tekune. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset. Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso e, Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Wuh, Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mungkin sampeyan jijik. Ora wis. Purun, gelem. Mangap. Waduh. Atau kapake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeger kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Aiki. Rodo abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Gawes. Maaf. Waduh. Kaya ditapuk iku.
Aku dadi kelingan sing ora-ora. Lek ngulu kaya angin kaya ya. Eh sebul. Nah, ayo terus. Terus rono kabeh. Menaku ra muni. Coba menamu. Aduh. Kena balik ke situ. Maaf. Aku ya pembalasan. Ayah ya kau kau. Udu tai. Eh jadi lek. Wah oke kira apa apa. Oke ter. Apa apa harus tinggal lagi. Tabuk lo. Direk. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lo. Oh, cedil ora. Sithik, emak. Ngendak ora iso mbekel. Wah, tuh hujan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingak ke? Lihat aku sempritan nanti. Hah? Lihat aku sempritan nanti. Iki ora sempritan ya, orang iki pancen aja-ajine anoman dikake aku. Oh, carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komen kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cedhik cedhik. Anu genine ora nyambung. Businge ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sura mlata, jaya mlata bagian Bandara. Canda ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara Gedrung Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh? Aku men nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendruwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone Gendruwo iki peri. Kok cetok ere. Tenan yakin jumbah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diudani Gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Oh, haram. Dipleset ke anane aku lo sani gelute musuh kulo aku mau nih gelut musuh kowe kudu gelem ora gelem tak ajar apa lo neng kene oh ketel paksa iki aku iya iya
di pandanganku jeblok jadamu. Waduh. Yo. Iso ngalake Petruk, bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal kowe. Modal. Remuk kowe. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggowo gaman. Kowe kok ampuh to, Luk? Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh kira ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendho. Iya, iya. Tau tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa kecik ketel? Ora ngerti. Gelaji silahmu tiba no ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco modal semplot silahmu dia tiban cetok ya. Usah kamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh? Aku pucuk kamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cedok. Oh. Tau nggo mateni tukang ping babat. Iya. Edan. Apa-apa ya? Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal candal jepit iki lek njupo ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe-kowe ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Ya. Ya. Edan. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Ilang bebarang. Pangilan pati ngestina halya dolma gati pelangane pocot-cotok kula ning nganti kala-kala Petro ilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh nang nganti aku kala-kala kowe ilang izin mulane negara ngecil. Halo. Mati lho Pak. Anoman panjen ampuh tenan mboten ming klebone dongeng ning panjen kasunyatan. Mati lho Pak. Anoman panjen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepas kito mbak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pejah kula man Anoman ngamuk. Napa ya man? Ya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah man. Niku pancen hukumane cing gawe ulet. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae to ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak yo omong-omongan. Ning lambene ora ketok. Kok kulang ijol, kulang ijol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkul saiki tepungane walok. Warok cengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken. Dewoken. Walok.
Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman Gleleng Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sang ayel. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman, nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk. Kethak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lo. Omong kleru. Gorila, ayo, udu gila lo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Iya wes. Hah? Ngejak gogo. Ya wes, aku tak bali. Es, sampai naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kau nak tak undang Pati Sengkuni, kau semaur dalam Pak Guru, nah ya. Kau ini orang edan lho, Gang. Aku ini Pati, weh lah, malah marang kerek, mati. Iya, orang. Orang, Pak Tratap aku. Orang marang kerek lah, sudah di wong menangan ya, Pak Jaya. Kau nak tak timbali, nak orang muni dalam Pak Guru, keperuk watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni, dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Nginjen roke bukur. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rak di PP Pak Guru. Oh, kita apa sengkune? Kita jepitane. Sengkuni dalam Pak Guru iso nyanyi saged Pak Guru senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono rombongan kula wong anggrem mantep tak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa ya kuwi aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du sosel du sosel. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi du sosel du sosel mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karun joget.
Desa-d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 esa
siapa namanya? Wong gure mandek bantem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate menipun. Sampeyan niku Pate lho. Kok dadi omongane kaya ngono. Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kulo ra isin kok. Kulo niku kanca sampeyan, adat-adat kono Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kulo niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano piano piano. Piano main-main piano Dik Pate. Orang isin-isin gitu. Sama niku Pate, pangkatnya dhuwur ten negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi-nyanyi sakarepe dhewe. Bermain diringi Dik Pate ampun kaya ngoten. Wah, iki wedi vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diringi dengan piano. Ding darah ning darah ning ding ding ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hey, sama di wong tuh nopo bocah. Gerangan, gerangan. Kulo tekan ini nu mergomelu sampean kok piyona piyano piyona piyano. Kulo diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Opo dulu kok melu-melu ora ngerti dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa ini. Panjen Petruk. Pono kawan sakarepe dhewe piano main-main piano. Wah keparat canda tadi ngono kan. Petro joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwo. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Yo. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Mangane teko. Olu opo? Olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting grup niku sing dadi nyatane. Yo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Yo. Nggon buri yo kena. Nggon dodho milih yo kena. Yo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau nggugut, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Yo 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 celekit suaramu. Yo ayo. Buri kok piye yo? Iya iya aku yo wani nang kaya ngono. Ayo ayo. Oh, buri wae piye ayo. Lho kok minggelis ya ben. Kaya kula niki nya dimake. Buri wae piye nya. Lho, dodo wae nya. Ngono lho. Ha iya, iki ya iya kok. Nya ayo. Buri wae piye ayo. Kaya kula niku lho sing dimake tenan nya. Lho iki ya iya nya ayo.
santai wae. Ayo areng apa? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ah ise. Ayo, dedek ayo. Ngantem mudi arep tenan aku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Yo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lung tok antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, ayo. Oh, rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja dimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya darane kok mubeng to iki. Gejer ngene lho. Nya. Wo. Ora kaya kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iso. Iso. Cengel le padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ya, toto-toto. Pasang kuda-kuda. Kuyo tegel men to kowe, Kong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wong e. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Besar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Reka are nggugah dosa sono malah kesel jombaya Kakang Prembantuna. Cepate, mami ngger kopi apa? Panalingan hormat jaring ratri denang gak jangkani roka pisanan haneng perang proto yuto ayo nanti sing seneng Anoman aja pikir apa kawan durno kalah karo Senggono kalah karo Anoman yang pancen Anoman bisa nadai kekuatan yang gaya cunda manik aku meguru karo Anoman. Aku mengguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sed
sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Aturing ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Kentas walu gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala salas dati wana karepmu piye Semar? Kowe mau matur karep aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking om lole kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi ala salah dadi wana ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ati dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya kowe aja cidra ngobaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Pramban ya Badranaya.